kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutresna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyanawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyanawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono to? Dasar para nyata. Mula sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura? Wong uripe lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuwataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ra iso tekan ning pati, ora iso mati. Kena lara luputing pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu kok tinggal ngomah wae. Mosok sira karo utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Trajutresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petruk, Bagong Lendi. Bagong pejah Ndara Lendi Ndarawati mergane gelut prajurit Trajutresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Kamu mung kaya kowe kok dipendhem ning taman dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, labuh Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe baliya tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Trajutresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ah mbok dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Trajutresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Ini rak mateng. Lah nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Antil mencelat kowe. Ya mung kala-kala. Nggo selingan. Wong iki ra dhewe-dhewe kok. Ha iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, ngomongnya mung paitan abab ya. Pira wen kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Setija kuwi duwe niat ala karo awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Gatotkaca dikira nyidra Dewi Haknyanawati, ha to? Heeh. Monggo Ndara Gatotkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Gatotkaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene kae iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ha iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes ngomong sapa? Ya kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong.
Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Tenan to. Heeh. Sing mburi nggih nggih. Yo, aku ya Abdi Stijo Bumara Kusura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kaya watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono kuwi beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati. Nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinon Prabu Setijo Bumara Kasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Napano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jalan tak siksa. Cah cerewet kowe menenga. Iya. Sapa jenengmu mau? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kok keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajudresna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyarawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyarawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono to? Dasar para nyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanan iki. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wes aku menindakake dawuh kudu bondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku? Yo, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru. Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno pangelok tebak danamune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekeber. Piye? Ora ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Biar medeni piye ora ngerti Semar itu. Ha wis ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe, pecah siramu. Kene margane matimu wae. Lho, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora tak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dalen ngono kuwi sing gendhak sikara karo adikku yaitu Tumenggung Baron Sekeber. Dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendhasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati to, baca siramu mocer kowe.
Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mengkari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae aret. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diri. Ya didanake sithik. Iya. Kowe nek ndak doke enggak iki angel to. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge Prawara Kendra. Yo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku awake wae. Piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Ayo. Lah apa? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Nglesak dhewe aku. Ngrasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Joko Adir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek diantak ngeng. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, ajar dene aku ya, guys. Ngopo kae? Ngopo iki, Gong? Ana gendruwo. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Trajutresna setan barang to? Ora. Endi to? Kae lho. Kae buta. Kejusan iki, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Kene ra ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Ya cedak yo. Oh, nek cedak ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenane, Bro. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutup ora santok nutupi mata. Deloken lho. Lho. Wis. Raine lho, Tru. Raine medeni kowe ro dheke. Widih. Heeh, ngiluwa. Ai. Kon ngiluwa ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo Ponokawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa.
Aku buta sak perboto siwineming kowe. Oh, ladala pira. Wen ora jam-jaman. Jaluk mati tak poteng-poteng awakmu kelakon penjang kamu. Manggriyen rasah manggriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Lah mlayu kok. Mlayu modar tenan. Butane gedene ora jamak-jamak. Mongko wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-siran aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune tro nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Nek Ndara Werkudara takon Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan? Kowe muni, kula seksine Ndara, ngono lho, Gong. Heeh. Napa ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werduk. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mene. Loloi nang golo cangkemmu kowe. Nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan kok? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tatakonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyuwun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Lido Perang. Nggih. Tata-tata lho kok. Heeh. Petruk. Nun. Melayu kowe. Nun. Melayu apa? Ora kok ki nun to, Tru. Kono ki aku iki ra krungu nesu tenan. Melayu ngopo? Mengsah prajurit Raju Trisna sinuwun. Terus prajurit Raju Trisna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula sajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisna methuke kula Petruk Bagong dipontotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing ngono yo. Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono Mas kuwi. Sing jinyik ning ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sama Minak Jengkol. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Ndarawati iki nggawa prajurit pirang-pirang? Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Trisna melu-melu gawe geger negara Ndarawati, aku ora trima. Hati-hati kok. Aku tak lunga sih ya, Tru. Nek diloloi nenggala. Dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo nek prajurit tradisional melu aku ora nrimake. Oh nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge Yayagriwa. Krungu apa goblok kowe iki? Bagong tak ajari. Ngono kok. Aku salah apa, Petra? Ya kowe nggih ngoyak kula mundur. Mundur. Tak papane Yayagriwa karepe dhewe. Ayo Gong, minggir. Buta Raju Trisna iki.
Iya, dasar kepara nyata. Mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe Sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe basa tata krama karo aku. Aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Iki nek negara Ndarawati, kowe nyak-nyakan nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe ponokawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo ngramuke perkara, Stijo aja ngetyake para Wadyabala. Iki Ndarawati ora nggo jak-jak sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Nek iso cekel, arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo ponokawan. Tok kon ngaku yen Gatotkaca ora lara. Ngono ta, Ti? Iya, dasar purnyato. Ayo minggat. Bali. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Trajutresna. Ratu Gusti Mujak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Trajutresna ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora boleh diwenesu. Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora boleh diwenesu ki piye? Aku ora nyawang sapa ning karo aku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora lirip. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali piye? Ora bakal bali. Aduh blak tungkat cangkemmu. Wah! Menungso ora tataran perwes dadi kandhane ayo. He! Najan kowe gede dhuwur. Manto sastra jendramu. Waten ngaji dengan aja. Ada apa? Iki ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombene ngene iki nek kon sura barambung. Mangga. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mang merga kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula karo omong kok iso karo perang. Ya ya. Dublak tungkak cangkemmu brus. Truk. Seksane ya, Truk. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise Prajurit Adusna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus yen to Nyai Prabu Ndarawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya Gusti Jaba Mandura Kasura. Yen to Hatnyanawati bojone Stijo dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndarawati ngarani Gatotkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndarawati nggone ngumpul menyang ndi Hatnyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Hatnyanawati ketemu Nyai Prabu Ndarawati tak derekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih Sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Yen mawon nggih Sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kena niku kan bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Yo Truk yo. Yo. Nah ora ngono ndak Ndara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara wis nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon ranjen mawon nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men cetha. Cetha piye? Bagong kok wis bali ora bareng karo Jleceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stijo dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Truk ya? Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku weruh dhewe Truk. Ha iya.
Bareng ya sinuwun, ya sing hati-hati. Engko ndak ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Ya sing hati-hati. Nyuwun berkah pangestu. Sing hati-hati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Ya. Ngoten nggih sing pamit nggih. Ya sing hati-hati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati nggih. Ya Tru ya. Lah ya ayo. Kuwi ngomong wae ora. Nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Mun nganti iki Bandul Patrajaya iki nesu. Bandul Patrajaya iki mau lho nonton wancul ku nang iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Parang sinun? Ya sing hati-hati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Ya pinake metu ndi? Menawa metu ndi to? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Pinake metu ndi? Sakaremu. Nek kira mlayu ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono takon kok. Lah iya. Pun nggih? Ya. Wis ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Iya. Ya wis kula wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Ya sing hati-hati nggih, pareng. Ya. Anu nggih. Sembah kula katur sinuwun Ndarawati. Ya engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinan. Ya tak kandhake. Pati Udawa. Ya. Raden Sombo. Ya tak kandhake. Nggih. Pareng ya. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, "Bagong. Ora bareng Jlideng." Anu kathah wonten masalah teng Ndarawati. Garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya, Deng. Bojone pareng. Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong. Pareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa nggih. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Pareng. Ya. Lho kok jedul kene ta iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang nesuning tipis. Ora kandel sae ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wong maring dawuh mrene Kresna, inggih kestaken. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Si Agnyanawati. Lho iki. Aku njaluk sumeneo ning Praja Indrajitresna. Aku ingkang bakal naliti lakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Agnyanawati. Tumuli tak boyong bali marang Praja Indrajitresna. Mengaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos. Ora ana jamak lemraing nata Ndarawati bakal cidra ngubaya niki nistakaken dawuh. Maitula mengaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrajitresna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit yo sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu yaiku Prabu Kresna. Iya, ngestakaken dawuh. Maitula mekaten kula sampun marem raos sing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama. Sarangan kalian pun Yai Agnyanawati. Iya, aku mesti prapta ning Indrajitresna. Lho iki ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Stija. Gumanura Kasura.
Pun Kakang mbok dawuh apa? Gandeng Petruk kayan Bagong sampun wangsul. Ya. Kok ora Ratri nututi lampahipun Punakawan. Lho, kuwi gatine. Mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa boten? Oh ngono, inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Haknyanawati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Trajutresna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Trajutresna kaliyan Pringgondani. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit. Tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati. Kula menika nadyan numpuk bondo kathah ning nek ora duwe sedulur menika kaya wong melarat dhewe sak donya. Semantun ugi nadyan bondo Prabaya menika sarwa kirang nek sedulur akeh menika persasat embane kaya wong sugih dhewe sak donya. Menika mila nyuwun pangapunten rayi kula Mas Narpa anggenipun sampun paring pitados dhateng kula supados gelar pakliran sedalu natas wonten ing dalu menika menawi wonten kriyangipun nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Kula menika ya mung kaya ngeten iki ming gobras gabrus ora karo-karuan. Upami tasih wonten kirangipun kula nyuwun samudra pangasami langkung-langkung dhateng punden kula ing winanting pakurmatan Rama Basuki ingkang sang langkung dangu lan anggenipun menapa nggih malang melintang wonten jagating pedalangan. Kula nyuwun dipun dukani, nyuwun dipun sendu, nyuwun dipun kritik dalu menika mangke menawi mandhap saking panggung nyuwun duka ingkang sakalangkung kathah. Margi tumrap kula dinukanan menika mboten krana sengit nanging krana tresna lan krana kepengin dandosi dhateng awak kula. Kula mboten badhe anti dipun kritik, mboten badhe anti dipun saruwe waten menika tasih wonten dasar-dasaripun. Nanging menawi dipun kritik lan dipun saruwe tanpa dasar, lah dasarmu apa wong kritik aku kaya ngene? Mergo ngene. Menika tegesipun tresna. Nek dasarmu apa wong kritik karo aku kaya ngene? Ha wis pokoke aku ora seneng. Lah menika tegesipun paitanipun namung mboten remen. Mboten kanthi dasar menika mboten sae. Nggih. Anak kula Mas Anom Dwija Kangka, Mas Anom Dwija Sena sasampunipun dipun supetaken mugi-mugi dados laring migunani tumraping kulawarga bekti dhateng Rama lan Ibu. Syukur bage migunani tumraping masyarakat kathah kados ingkang Rama menika. Sinten ingkang boten kaputangan budi kaliyan ingkang Rama sedaya rumaos kaputangan budi mila mboten aneh menawi dalu menika tamunipun luar biasa. Ngantos mriki dipun paringi layar ya wis ora cukup nggone menika awit saking agengipun lelabanipun ingkang Rama. Mergi wong urip kon ngalam padang menika menawi kedah kebak lelabuhan menika pancen ya kudu ngono sing disandhak. Ning nong. Wah. Mau sore wis ditoke lagon-lagon sing gayeng. Lah dalu menika kula badhe ngaturaken ingkang klasik-klasik kemawon. Monggo nipun badhe nyurasa. Mboten napa-napa ya kudu pilah sing sore ya kagem Kyai Nom, sing bengi ya kagem Kyai Sepuh. Supaya rata, supaya iso padha-padha menikmati. Mbok menawi tau nderekke Pak Basuki, brang kula tekan brang pitan Prastiwi wis tau ngetutke sapa-sapa. Sabarakane wis mati kabeh ning Prastiwi kok isih urip jan. Iya ya. Nadyan iki kaya dikaya ngapa awake dhewe iki ming nuruti penjaluke karo Adi. Heeh. Ning kudu tetep semangat. Iya. Semangat to, Gong. Pangestune isih. Ya syukur. Ogene sandangmu komplit. Bar tak setrikake. Heeh. Terus trainingnya mau tak kom. Ah iya. Gupak keringete buta. Nget buta iki marai sial. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Gong. Heeh. Sowane ngendi to iki? Dudu Kulon. Grabak Purworejo. Heeh. So ya sowan mrene meneh tanggal pira? 29 Desember nek ora kleru. Nang ngendi? Nang ngendi ya desane? Ya ngenteni sing ngundang. Lho. Kok ngenteni sing ngundang wis dipestekke tanggale. Nganu kok ngombol. Ha iya nek ora kleru. Heeh.
Ya iso ketemu meneh karo para warga pandemen seni wayang kulit sing lenggah ning Purworejo kene kok. Ha iya. Ana PWKS bareng. Ha iya. Oke banget mau sing do mlebu ning ruang transit mau. Do foto. Ha iya. Aku gumun nek foto kok rupaku elek terus ya, Tru. Dasare elek kok rumah sama gemu rumahmu apik kok piye. Kok kepengin karo kanca-kanca ku lho nek foto apik-apik. Kuwi nganggo kamera jahat. Lho, kamerane nyolong apa kok jahat? Kamera jahat kamera sing marai iso bagus. Saiki kamera iki teknologine luar biasa lho, Kok. Lho, kamera iki iso sing mau nelek terus dadi apik ku iso. Mula saiki akeh wong kapusan. Heeh ya. Ora padha karo kasunyatan. Mengkono ya, ha iya. Mergo le foto nganggo kamera jahat. Terus dienggo profil. Oh. Halo. Watakmu. Aku iki nek ndelok kenalan anyar iki sing tak buka profile sik. Aku tau kapusan ya. Ha iya. Ngebrek zaman semono. Suarane apik ra jamak-jamak kae bareng ketemu ki wonge ming 60 cm. Wo. Ora sida ketemu aku terus mlebu bis meneh. Ayo jenenge kampusan kaporan nek ngono kuwi. Ora ya wis. Paitan ngeyel. Ayo tetembangan sing kepenak. Apa sih iki? Supitan. Waduh. Ning gleleng supitan ya, Tru. Supet iki saiki beda karo mbiyen. Ha iya. Kene tong setane kok ora ono. Mbok menawa kae iki mesti diparkir, kabulasine kebuka, klebon-bun mlepek. Sajake ngono. Iya. Supitan iki jaman mbiyen karo saiki beda. Iya. Mbiyen iki wong tuwa-tuwa nek mulih supit iki gilane kepati-pati. Heeh. Piyai sing umur 70, 80 ki takonono, supit ki wah wis kaya kebayang-bayang sadurunge sadurunge supit wis lorone ra jamak-jamak. Ame nganggo welat empring. Diceneng terus diwres tanpa ditambani tekan omah dipopoki sawang gendeng karo madu. Ha iya. Mula wae atotoan ayo. Wis deloken nggone mbahmu sing umur 80 deloken rak bentuke rawangon. Teng pletot ra karo-karuan kae. Mergo ora rapi. Ha iya. Nek saiki bocah supit iki mung kari ngarani duwite. Lho, apa? Weh. Nyuwun sing pinten? Saiki ana sing dilempit barang terus. Lho. Ora diris, ora mung dilempet iso rapi-api kok potelot. Kaya potelot. Nganggo laser ya iso, mung disoroti nganggo abang-abange wis rampung. Heeh. Wis nek ora kleru kuwi sekitar 950. Oh, nek sik dilempit karo 0,5 yuta. Nek nganggo gunting 500. Nek nganggo silet 300. Oh. Nek nganggo gunting tetean 50. Arep murahne selawe nganggo pethel. Pethel dengkulmu mlocot ya ora. Gratis ana, Tru, gratis. Heeh. Ditembak saka kadohan. Ning kari ngethungke terus tembak tuar. Ilang sak apa-apane. Supet iki ngawur Bagong iki. Ya ora ngawur iki nganggo mikir barang terus ngene iki. Ha iya. Kok njur ngawur ora. Iya karo nembang. Lho omong-omongan kok karo nembang. Nembang-nembang omong-omongan. Manfaatke sinden iki lho, Gong. Isih pirang-pirang sinden iso akeh banget. Sing urung pentas akeh banget kok ndak dikira banci ndek banci ladan. Ngono. Monggo iki nuwun sewu. Mengi iki nek kudune rata, nembang siji nembang kabeh. Maju siji maju kabeh. Oh, maju kabeh sing kiper sapa? Ora ana sing kiper wong iki wayang kulit kok nganggo bal-balan nembang bathukmu apa piye? Rasa emosi reng. Kuwi nek karo Bagong wong omongane cak goblok nek ora emosi mangkel ya, Tru. Ya. Ya, arep ngaturke sapa? Aku arep nyuwun pambiyantune sapa iki? Sinden sawang ora ketok kabeh. Sindene apa-apane dijejerno ketep ora padha. Ha iya. Asli mbok kon lurus ngono ki tetep didelok tetep ora padha. Ka iso ora padha. Wis rasa takon mena-mena. Ya. Nyuwun Mbak Agnesia Nandasari Nurboy, Nuring Tias. Nuring Tias kok Nurboy ora. Nuring Tias.
Ya. Jajal anakku wedok Agnes kita kone nembang klasik terus. Ya, klasik apa? Pelok Mas Geter. Mas Geter, pelok. Iya. Lagi balik, Gong. Kusi-kusine abuh. Ah iya. Ya Gong iki nek muni sambatane ngene kanca kok endi sing sirahe mumet. Kusine abuh. Mataku ora prek cethoe ngono bareng. Ya wis ben apa-apa. Iki ndasku kok cekot-cekot iki kete sesak apa ya kok. Wong iket bendina dinggo kok sesak. Ha mung alasan to kuwi. Lho nek sinden ya gelung aku rada abot e. Ah. Ya wis ben nganange. Ha ngarep dilongi mburi ditambahi ora rada. Ya, apa arep nyewon apa kowe? Ayo.